Cair. Aku ini wis terkenal. Kowe ini artis lho, Pak. Ojo nyawas. Ayo. Pak lo matamu. Wis. Cek aja kok. Ya wis tak cek. Ben rada suarane penak antep. Tes. Cek lu tes 1 2 3. Testing. Jangan kates. Luwih penting. Matamu. Ora aja ngono kok iso. Iki ngene rawon. Lho iya rawon. Jangan kates dasmu. Piye? Kowe digawe piro? 50. Aku 100. Lho kok iso? Aja mau pikir senyawa ini tok. Hah? Masyarakat ini karo aku wis plek. Wisan. Plek. Karo aku Pluk. urung. Nonton, Pak. Sini, Pak. Ngapain sini? Enggak, duitnya dijole kabeh selesai. Biru, ijo, abang. Abang ijo, Ayo tabaran ya, Pak. kuning, Ayo, putih. Lalah rokok nyeblok. Lah iya. Yo. Seger. Sam kula anu dereng imbuhe. Dereng mido. Oh, gebres. Rokok ambil Jawa. Masa? Kualik, panas. Orang kok panas. Nggih. Niki, Piye? ngapain sini? Iki dodo. Niki, bapak sini. Balurah. Balu niku Mbak Lurah piye to nggih kowe iki jenenge kene iki terkenal Mbak Lurahe kok ora ro. Loh, pekok. Aku ora lurahe. Orang kok pekok. Lho piye? Orang kok pekok. Lah terus. Nggih. Lalu nanti kemana orang kacamata. Yo beda. Walah. Jan. Wes. Ini aku. Ya iya. Tunggu. Lungguh. Edan, lungguh. 1 second. Sabar dulu, Pak. Iya. Awake turu. Eta oke. Lho iki nyapa tok gawerane lho wong wis tak cepakne ning kene lho wong iki. Ora ganggu aku. Lah ning kene apa ganggu? Aku kok. Lah iki Adik sapa? adikmu utuh. Wis apa? Adik kentung. Ini saya bapak ibu mau kentung sakit. Lah nggih, teleke putih. Sepuntennya boten saged ten acara niki mergo kentung sakit menika sakit udunen. Tak tuwonyo kowe. Mak ngomong aku ora udunen kok. Napa? Ngumpanu kok. Lah menika sing saged duken menika ari-arine kentung niki. Tak tuwonyo lho. Wis pokoke adik kerja. Kerja. Wis pokoke kerja. Jojono. Wis seneng wong kene. Kita her. Dari. Ayo. Apa lho, eh? Kowe anake sapa nggih? Ora. Ambune padha karo kowe. Oh, sapa nggih? Ora. Ora. Ah, singgirnya, Mas.
tau. Sirku pengen gandeng kok. Iya. Ini kok kacamata. Di. Tapi matanya belekan. Wong tok kira mang anu bocah gaul. Gaul. Lah tak cepot matane. Kepeke oke. Iya yo ngawur iso. Ah, kek. Kono. Ndi to? Kaya Beh. Ariel Noah. Gak usah dibuka. Noah kurep. Aja ngono. Wong kok iso jan luar biasa lho nggih. Luar biasa. Sore hari ini luar biasa. Luar biasa. Dalam rangka Menika ngersmene sawahe Balura pun panen pun sedaya. anu jebul biah. Kaya apa salah kaya apa to? Matur to, Mbak. Matur nggih. Matur. Wis sampe kecokrok. Yo nenek lulo. Masa kula Ya didongane nggih. aku to. Lah ya iya no. Iki ngono desa kene luar biasa terus. Luar biasa. Acara bersih desa. Bersih desa. Muga-muga sing ningali rak mriki panjang umur. Amin. Rezeki lancar. Amin. Sing lara ndang mari. Amin. Sing ora duwe bojo ndang duwe bojo. Amin. Sing rondo Apa sing rondo nyapa? tapake. Alah. Oh ya cluthak kowe masa. Saiki aku dongane. Dongane. Lah kowe ampre desa iki maju ki piye, Gus? Lah gampang nggih. Lah terus Desa yang mrene maju gampang. piye? Disurung. Mesti maju. Maju matamu. Iki maksudnya maju dalam desa kene iki lah mundongane iki piye? Lah iya toh disurung. Kaya gerobak ae. Iya. Maksud desa kene lek mundongane piye? Lah nggih wong aku dhewe teter ndongake lho. Wah iso. Maksude lho. Kowe ditanggap ning kene kowe iku bisa ndongane wong kene. Oh ja. Kene iki masyarakat endi, Rek? Tunggu. Keling. Tunggur. Oh tunggur. Oh tunggur. Oh keling lurah. Ngapunten Mbah Lurah. Ngapunten lho, boten kertas sak kula. Minta iki lah desa keling kok Mbak Lurahe. Mak, Hei, Mbah Lurah, ngapunten. tak jono sing dasmu. Lah ora ngomong lho, mak jaremu ngene keling ngomong. Bunyo. Ngomong. Lah wing Aku mang yo ora ero. Sherlock. Awak dhewe tekan iki kene Mas. Saking kuburan lho. ada kuburan. Rakane nang pundi? Ning desa Keling. Lah iya. Kowe ngomongnya aku desa keling to? Lah yo, Lah nyatane apa? lurahe. Lah iya. Oh, iso. Sebutane bagi. Bang, ngapunten lho nggih. Ngapunten. Heeh. Desa Tunggur, Desa Tunggur. Kecamatan Keling. Mangan. Kowe kok tak tonyo lho nggih suwi-suwi. Wah. Mangan jamur, Apa? ombene teh. Piye iki? Wong tunggur. Wong Tunggur tak dongane rezekine akeh. Ngombe teh. Ning sari sumur. Muga-muga wong Tunggur panjang umur. Amin. Enak teh ning sanding arang. Heeh. Muka-muka masyarakat Tunggur akan bareng. Tak baca kowe kok. Lah, lurah yo senep nek meteng bareng. Kabeh ton yo masyarakatku. Tot kabeh. Malapi. Tapi apa? Ngomong-ngomong penting kabeh to. Lalu ora penak. Piye? Sapa ta iki penting kabeh. Lah, luar biasa pokoknya intine masyarakat kene tetep guyub rukun. Amin. Sing utama kuwi, Sing utama guyub rukun. kepindo Kepindo Balura Keling tetap bermasyarakat, tidak pernah membeda-bedakan. Barekan iki yo dipindani di ben RT ini ora iri. betul. Muga-muga sing rawuh teng mriki tak dongakne rezekine akeh. Amin. Mugi-mugi sing teng mriki tak dongakne uripe barokah. Amin. Selamat donya, selamat akhirat. Amin. Dan luar biasa loh. Kok dongaku mbok gawane to? Ora, Lah iki dongaku lho. masa? Lah iya to. Titik. Yo, Kaya suwi rasa Thailand. lah iya. Ayo. Biyone. Bacot cakul.
Wong bocah modelnya kayak bodreksin. Bodreksin. Nggak usah bodreksin iki lho. Aku gak kalah. Kowe gak kalah karo iki. Gak kalah. Loh, Aku sih. ya kowe sik. Aku sih. Iya. Oke. Ayo nih. Mikir. Boleh bocah bebere gede. Boleh wong wedok sing cilik, Krincing. bojone gede ngono iki mlakune bungkuk. Iki Piye? tolong wedok. Wong wedok. Kowe nyapa wae. Piye? Yo. Aku solere panda. Kowe lare panda. Di kowe lagi. Iki oleh raras. Mas, Oke. Sapa? kowe tengah kowe. Jaja. Ikan salmon lho. Kan sama. Yo. Bangun malah cilik. Sepak
Kok nyapa kok? Masamu nek meledak apa sih? Aku tak mengundur lah. Plak. Delang. Plak ditaplak ditambah tuh delang. Udet. Tak blok gelak. Udet. Teluk tak dedet pak lo papan lo dadakan. Ora apa-apa totalitas. Iki mbae mang pengen kowe dipangkel gendus. Iki cara ngono iki toprak iki Krisna karo Anoman. Kok iso Krisna karo Anoman iki lho? Aku Krisnane iki bojoku ingon-ingonku kowe. Kowe Anoman. Anoman gletong iki. Roh, Anoman. tuk. Dah.
Jaremu kodok. Kodok turun ngendi? Sawah. Sawah. Lha kowe budek kowe. Apa? Bar kodok lelut Lah ya bareng ngecop. ngocok matamu. Lah. Kodok sik Ya piye sih aku jeblok. ora apa-apa. Totalitas. Hah? Kodok sik. Ora apa-apa. Bar kodok lelut lele. Ya kodok. Kodok. Ya, belut. Belut. Lele. Iwak lele. Nah. Nah. Nila. Ora nggih iki mah kok kor kewan tok to nggih. Lah untukmu kewan tok lho. Kowe iki ngono kuwi kok. Lah kowe tukang mancing kok. Ngono rene malah dikedep ke kewan. Terus. Hah? Mancing. Kowe dekene nggih. Ora apa-apa. Dhewe iki awor arang kading. Ora apa-apa. Sebenarnya dhewe nyereni wong kene iki entuk pahala. Betul. Ene Balura luar Balura, biasa. luar Iki biasa. lho, Balura Keling iki cinta budaya. Kita budaya. Nyeneni masyarakat. Betul. Waya bersih desa sing disenengi ya budayane. Budayane. Nanggap awak dhewe sak pengrawit sak dadak meraen kene menghibur masyarakat. Muga-muga desa kene tetep jadi barometer desa-desa lain. Tepuk tangan buat Allahumma Balura amin. Keling. Mugi-mugi sansaya maju. Ana jenenge Mbak Keling. Apa? Keling. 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 Ayo keling. Lha ya. Keling. Piye keling? Keling. Kekuatan apapun akan dikeluarkan demi masyarakat. Luar biasa. Ling. Keling. Pulau Ling. Ketok dasmu. Lha ya. Artinya Ling ngomong. Keling. Ling. Lakone dadi Mbak Lurah tidak pernah membeda-bedakan. Sing gede sapa sing cilik sapa tetep dadi siji disekuyung baik bareng. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Masyarakat luar biasa. Guyub rukun. Keling. Hah? Keling. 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 Saiki gendi kowe? Apa? Tunggur. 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 Tutuk no. Gur, nekmu anu agur. Wis to rap bosok suwi. Piye to? Piye bener ora? Bener ora? Koclok kowe. Lah piye? Apa cuma masyarakat yang bakal kon nganggur? Pokoke bosok. Keling. Keling. Wis Wis to. sapa iki? Coba. Lah, kok bakal ne to? Iki mang Pak Keling iki sonore. Wis ana keling. Sono Keling. Sono. Sosiale tidak pernah membeda-bedakan dengan masyarakat. Sosialisasi Apa? Lolok lho apa? sosialisasi apik karo masyarakat nomor siji. No. Tanggapan iki nampa piro aku, Pak? Ratu wonyo kowe. Lho jendrungane ngono lho. Wis luar biasa, Dos. Luar biasa Aku pokoknya. gak iso piye-piye ya. Ah. Pokoke masalah grup rukun iki mang ora udane bejo. Luar biasa. Oke. Heeh. Oke. Ayo, Yo, dilanjut. Ayo Rene.
pasanganku. Pasanganmu. Cara aku Deni Caknan Deni Caknan. karo Telepon. Bella Bonita. Ya. Mana? Kowe Yang kau aku bilang dhewe. Ya tak bilang sih. Iki cara pemainnya dari pacul karo Yo nggih macul kowe kuwi iso. Aja dipacul. ya iya. Ya disiap. Oke. Ya, Kang. Iki wedoanmu mau. Heeh. Kowe dosa. Apa dosa? Iki wedoan iki. Iki karo cayu kuwi. Lho pilihanmu lho kuwi. Bangi iki kok. Lah iya. Tapi bodine apa iki? Iya. Enggak. Roma. Roma. Ya iya, kita sambut. Iya, Komara, mari, mari. Hei. Penyanyi bongkok. Koma. Ya Roma. Roma. Di mana dirimu Roma? Aku di sini Han Ali. Apa tidak lama ketemu kamu Roma? Saya sudah gak sanggup dengan dia Ali. Roma. Ada apa? Beringasmu. Matamu. Nani. Ini apa Roma? Bila kamu di sisiku, hati rasa coba kedaki. Ora kedaki ya. Oh ya. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu hari tak bertemu, hati rasa rindu sautan tak tahu tak tahu. Oh, semustika Oh, berarti salah. Posisiku sih salah mergak nang ngene. Dosang mustika nengas moro son. Kamu itu mengganggu konsentrasi saya. Ini supportermu. Ini supporterku. Ya, apa terus ya? Plek ya. Dosang mustika nengas moro.
Ganti kok. Itu aja. Ganti kene aku. Kowe nyanyi lagu apa? Sasetku. Wah, Hei, aku Inggris. Inggris. Kowe Indonesia. China. China. Ojo guyu. Aku kejalan karo kowe. Ojo. Aku iki jatuh cinta karo kowe. Ojo guyu. Aku son. Iki enggak. Yang Inggris sama India. Her, ngono her. Per, ngono per. Anak buahmu. Toro ati terus. Ideal. Jaja India. Ndihi. Ke puncak. Mihi. Wah, soalnya India mihi apa ini? Ayo. Ndihi. Nehi. Ayo, Kau mihi. Nehi. Ayo. Wah, tuh. Ayo, bahasa Inggris, gitu le. Bahasa Inggris kayak. Aku China. Cina. Artinya Gus, selamat malam. Selamat malam. Berjumpa dengan Kendus. Biar kita berbahagia. Mari kita berdansa. Dansa. Bahasa Cinone Lampung Pan apa dos? Lamuman. Pilih. Lamupan toh? Merek klub. Nyanyi lah. Apa ini? Yang biasanya kau ya. Thailand. Terus kalau biasa nyanyi gue. Apa tiye? Hah? Thailand. Apa tiye? Kalau sini lah kelek kedul. Abi kowe. Asam. Iya, Wes, ini wes. Wes. Wes balik. Loh, dansane mrong. Udah kowe. Ya dansa bareng. Ayo, oke.